unek-unek yang aku sampaikan, Mas. Wah, iki. Apakah unek-uneknya? Lagune iki kesenenganku lagune jane. Oh, Aku ki pengen nyanyi, Mas. Oh, iya, Ket no. ingin nganan-nganane iki aku pengen nyanyi. Nyanyi yo nyanyi no, wajibe sinden ki nyanyi kok. Nah, tapi aku pengennya duet. Duet apa? Duet ambek sampean. Duet apa? Duet lagune kae lho. Alah sing tak WA kae lho. Iso ngono. Ceblok. Anu wis. Cokro kembang. Aja sing angel-angel aja. Peh, Lali Cokro aku. Kembang. Lali lirike. Sampeyan buka lirike. Aja lali Tak aku. bukane. Liyane wae. Liyane apa? Kadung aku mau ngapalne kuwe. Walah sinden hebat kok. Liyane apa ya? Apa? Sing lagi. Dewa Tresno, Dewa Tresno. Dewa Tresno lho Rasmara apa? Dewa Tresno ae. Heeh. Oke. Mau sing duet jane ana permintaan mau. Apa, Mas? Rondo Kempling mau ada permintaan jane sing lagu duet. Ndak usom lho wi. Mau Olehane kuwe. usune perawan ya. Heeh. Heeh, usume saiki kan lagune sing hit-hit sing nom-nom kan Cokro Kembang, Dewa Tresno, ada 1 2 lebih, 1 2 apa piye? Apa? Piye? 1 2 kan mboten duet to. Loh, kabeh lagu ki dike duet ki iso. Aja, engko 1 rapal aku. Oh iya, Aku wong aja. kuno. Begegek ugek sadulita hemel lae Ndara kula Ndara Puntadewa kula sawang ndika ketingal bingung kaya dene wong kang linglung enten napa Gus keparenga paring dawuh dumateng kang abdi pun Semar Badranaya kula niki tinitah dadi pamong ken momong satriya kang hambek budi luhur kula ugi dadi batur kang surasane pangembating pitutur sinten ngertos tutur kula sembur kula saged ngudari reruwet madangaken pepeteng andika Ndara Puntadewa Kakang Semar Badranaya ya mung Kakang Semar kang bisa dadi obor pepadang tumrap Puntadewa Kakang nandes
sajroning atiku nalikaning Puntadewa ngambah alam pangimpen Kakang. Mung perkara ngimpi, Gus. Iya, Kakang. Lah gek nyupena menapa Dikandara Puntadewa? Jenengan ngimpi napa? Jenengan nyupena napa? Ana sajroning alam pangimpen Puntadewa kaya mangku wujuding rembulan. Kakang Semar, sasmita apa kang ndak tampa iki, Kyai? Sinokarta mrih tartamtu tantuning utama titi tetep dadi pangubahaning wong madya tentreming ati tantu kena tinulada tiasilir wulan dadari Gusti kula Ndara Puntadewa. Ndara Puntadewa wajib ngunjukaken syukur dhateng Gusti sing murbeng jagat. Awit boten sadengah titah, boten sabenta jalma ingkang nyupena mangku wujudipun rembulan den. Banjur rembulan kang tak pangku mau mengku werdi apa Kakang? Rembulan niku sasmitaning kamulyan lan kanugrahan, Gus. Cekak cukupe ing ripalungguhan sak mangke Jawata badhe ngandhapaken kanugrahan wujudipun wahyu tumrap ratu utawi pimpinan ingkang betah tapa ngagengaken raos ing babakan raos panembah Gus. Mangkono Kakang. Inggih, nenggih niku. Ibarate gelas arep diiseni banyu, gelase kudu resik dhisik. Sami yen to manungsa niku badhe kecondhokan wahyu, niku atine kudu resik dhisik. Luar saking dedosan ingkang sinandang Ndara. Lire kaya kepiye luar saka panandang iku mengku teges kang kepiye Kakang Semar. Tumrap Semar Badranaya titah gesang wonten Madyapada niku duwe dedosan rong perkawis rong perangan. Siji dosa karo sing gawe urip, loro dosa karo alam. Nah niki menawi menungsa duwe dosa kalih sing gawe jagat niku penak itung-itungane senadyan to pitung gunung tumpuk undung dosa ndika Ndara Puntadewa nanging kalamunta nyuwun pangapura kanthi tumemen mesti bakale di ngapura merga Gusti niku Maha Pangapura sing jenenge Maha niku
sak nginggile linuwe ngoten mesti dipangapura ning sing ngabot niku nek menungsa duwe dosa karo alam lah niki tan wurunga dadi titah sing apes suket godhong nyerimpeti laku krikil watu nyandungi laku niku tenan dosa karo alam iki jlentrehe piye Kiai dika mesti mboten krasa wiwit panjenengan lahir cenger wonten Madyapada niku mboten ijen sampeyan mboten dhewe Neng Gusti niku paring kanca wujute anasir patang perkara bumi geni banyu kaliyan angin sing ngancani ndika sarinane sawengine nggih niku sing nyengkuyung gegayuhan sampeyan nggih niku sing malang-malangi gegayuhan sampeyan monggo to sakniki belajar serawung kalih alam serawung kalih bumi, geni, banyu, angin, nglebur dosa. Kula tak takon. Sampeyan napa tau ngelengke wanci, nyempetke wektu, boten ketang sak menit, 2 menit nyuwun ngapura kalian bumi, geni, banyu, angin pun nate dereng. Hari tiasori wotoro terawat wawati wadi lamun kauningan waduh Kakang Semar babar pisan panjenenganing sun durung nate lah mila niku monggo sakniki kula derekke menyang endi Kyai tumuju wonten Kali Serayu jengandika kula aturi maladi hening dateng mriku sinten ngertos kanthi sedya kang becik niat sing apik jawata badhe ngandhapaken kanugrahan dumateng Dika Ndara Puntadewa iya aku banget condong Kang Sarta rumajang marang keparenge Kakang Semar Badranaya sesarengan kalian sintrang ingkang samirana mugi-mugi kanugrahan iki saged anyembuh kamulyan lan katentreman wonten ing praja Ngamarta Gusti. Sintrang samirana ketiring bareng lan mikang puru ing bareng dinempon ing anon lumapaing lelagon sintrang samirana ketiring bareng
kang tekane tanpa sangka ngejawan kayang betari Saraswati sayakti handayani mekaring samya budaya alam tulung pawetake jroning lalu mangkyo darajating praja kawuryan wasunyaruri Rurah pangrehing ukara karana tanpa palupi atilas tuti no sarjana kelu halunglun kala tida dedem tandhaning dumadi pohon Yang Suksmana mangadi luwih payungana marang panjenengan ingsun kang sepisan ora lali ngunjukake puja puji syukur kunjuk marang Gusti kang akarya jagat kanggo malimbarake berkah kenikmatan keselamatan tumrap Prabu Duryudana sumrambahe para warga agung kang mapan ana negara Ngastina. Bapa Durna lan Paman Patih Harya Sengguni lan sedaya ingkang sami lenggah
mbok menawi andika sami amirsani sumerap piyambak bilih negari Ngastina kerawuhan tamu agung pepunden kula ing Mandura njeng Kaka Prabu Baladewa. Monggo ngerek monggo. Sasana saha wanci kula aturaken dumateng jengandika anak angger Duryudana anggenipun badhe manembrama dhateng rawuhipun anak Prabu ing Mandura. Bapak Durna matur nuwun. Duh Kaka Prabu jejimating gesang kula donya prapting delahan. Kaka Prabu Baladewa sami sugeng rawuhipun Kaka Prabu Baladewa kepareng kula ngaturaken pasegahan panakrami pambage mugi kunjuk sandhap pepada paduka njeng Kaka Prabu Balarama. Weh lah dalah. Inggih Yayi, inggih. Dahat katedha kalingga murda Syekh panakraminipun Yayi Prabu Jaka Pitana ingkang rumentah dumateng ngraka ing Mandura bidhal saking griya kilen dumugi aning negari Ngastina tansah ginanjar kawilujengan sarta kinemulan kebagas warasan. Mboten langkung pangabekti kula mugi kunjuk sandhap pepada paduka Kaka Prabu Baladewa. Inggih Yayi, inggih. Gorawalan anggen kula mundi katampiya tangan kalih kapetekaken wonten ing Jaja rumeketing Wardaya miwah ana rah daging kayuwanan boten langkung. Puja pangestawanipun pun Kakang mugi kunjuka wonten ngarsanipun Yayi Prabu Duryudana. Inggih Kaka Prabu inggih. Gorawalan anggen kula mundi katampi ing tangan kalih kacandhi dados jejimat paripih boten langkung sumangga kula dherekaken lenggah kanthi prayogi. Inggih Yayi, boten kirang prayogi anggen kula lenggah. Nyuwun sewu Yayi, nyuwun sewu. Tri ari kawuri utawi 3 dinten kepungkur kula nampi nawala ingkang dipun tapak astani kalian Yayi Prabu Jaka Pitana ingkang suraosipun nawala utawi kintaka ngandharaken yen to ing ripalenggahan sakmangke ingkang raka ing Mandura kasuwun prapta wonten ing negari Ngastina. Kendhih kumrungsunging dalih kesuk panataling kalbu daya-daya kepengin wuninga menapa to wigata sing perlu. Yayi Prabu Duryudana dumateng Rakanta ing Mandura kadidene kula gelak-gelaka lampah kula enggal dugi ing papan mriki. Mbok menawi kula saged dados sarana madhangaken pepeteng ngudari reruwet ingkang anglimputi praja Ngastina mriki Yayi. Kaka Prabu jumbuh kalian wangsitipun Jawata ingkang kula tampi. Nggih. Mbok menawi ing ripalenggahan sakmangke Jawata badhe ngandhapaken kanugrahan wahyu. Yayi Prabu Duryudana nampi wangsitipun dewa. Lho nggih. Weh. Dewa badhe ngandhapaken kanugrahan menapa Yayi? Wangsitipun kados pundi? Jroning alam pasupenan utawi alam pangimpen. Rumaos kula wonten langit Ngastina punika wonten soroting lintang ingkang cacahipun maewewu. Dangu sangsayaning dangu lintang ingkang sumunar kala wau kadidene seratan Dewa Nagari. Lamun kawaos wonten saratanipun wahyu kaprabon Kaka Prabu. Wahyu kaprabon kawula nuwun inggih. Wela dalah. Kanthi menika
kula saged ambatang bilih boten dangu malih dewa badhe nurunaken kanugrahan wujudipun wahyuning keprabon wondene ingkang anggayuh punika para ratu awit wahyu keprabon niku wahyuning para ratu wahyuning para pemimpin Koko Prabu rambah makaping-kaping pendak-pendak wahyu tumurun wonten Ngarecapada Kurawa gagar wigar tanpa karya mboten sembodo nggayuh wahyu wiwit wahyu Makutha Rama gagal dientukke Janaka wahyu cakraning rat dientukke anak Janaka nggih punika Abimanyu wahyu Toh Jali dientukke panengah Pandhawa Janaka ugi wahyu Purbakayun dientukke Janaka ugi malah akhir-akhir menika wonten wahyu sing jenenge Wahyu Agung Abadi Motor malah sing entuk malah kredit niku wau sedaya ingkang angsal para Pandhawa lupute Pandhawa nggih anak-anak Pandhawa mila paduka Koko Prabu kula suwuni rawuh namung badhe kula suwuni senjata pitulungan sepisan ji punika supados keng rayi Duryudana sembodo mboyong wahyu keprabon Koko Prabu bremara reh manguswamya ngambreng kadikaronaning kaswasih ring marga memalagung risang ganda wastrat maca leng-leng lalu manguladi surya mangrangsang wayah surya mangrangsang wayah bumi samara wayanto yo jagat yo dewa yo Bathara Yayi pendak-pendak biar jejer Ngastina dayuhe Baladewa yen rembukan babakan wahyu kula niku mboten waleh anggen kula ngandharaken anggen kula paring pitutur dhateng jengandika Nyai Prabu Duryudana lamun to wahyu niku sipate suci yen kepengin kecondokan wahyu tegese kedah cecawis wadah ingkang suci linambaran rasa sabar lan panarima Yayi nglakoni tembung sabar niku angel dilakoni nadyan tembunge sepele ning yen dilakoni niku angel yen sembodo nglakoni poso sabar wong sing sabar niku uripe jinangkung dening Gusti wong sing sabar niku dadi kekasihe sing gawe urip yen wis dadi kekasihe sing gawe urip arep njaluk kanugrahan napa kemawon tartamtu badhe dipun pinangkani Koko Prabu kados pundi Yayi sumelang raosing manah kula kersanipun kados pundi ratu niku mboten ngemongaken Duryudana musuh bebuyutan kula ratu Ngamarta Puntadewa lho la lajeng ingkang dipun kersakaken Yayi Prabu Duryudana kula saguh nggayuh wujudipun wahyu keprabon menawi saged nyirnakaken Ratu Ngamarta Yayi Prabu Puntadewa. Ya jagat ya dewa ya Bathara. Dereng ngantos nglampahi poso sabar Yayi Prabu sampun nggadahi pandakwa ingkang awon dhateng Yayi ing Ngamarta. Mboten sae lho Yayi, mboten sae. Arep gayuh wahyu kok ngajat cilakaning liyan niku ibarate wong arep nyapu ning sapune dhewe niku reget. Nyun sewu. Keng Raka Mandura mboten
mboten mathuk keng Raka Mandura mboten sarujuk. Paman Sengkuni kados pundi? Niki ngaten. Napa kula dipun keparengaken sumela atur? Monggo paman. Lah ngaten nggih. Sareng kula petang saha kula petung nyun sewu keng paman ing kepatihan niku radi condong kang sarta rumajeng kersanipun paduka Anggir Jaka Pitana supados wahyu punika cumandhak dhateng negari Ngastina ginayuh anak Prabu Duryudana caranipun Pandhawa niku nggih kedah dipun pateni ngaten. Lah sakniki niku kari goleki carane sapa sing saguh sapa sing sembada mateni Pandhawa niku sapa sing saguh mateni Puntadewa merga wahyu kepraban niku wahyuning ratu Anggir. Lajeng mituritipun Paman Sengkuni kados pundi menawi anak Prabu Baladewa kula kinten tangeh lamun ibarate cebol gayuh lintang mergi anak Prabu Baladewa niku taksih waris kalian para Pandhawa. Lajeng manut pamawasipun Paman Sengkuni lajeng sinten nyun sewu sing ngerti pengapesane para Pandhawa niku jagat mboten genep kalih tanah sanes gurunipun piyambak. Sapa ta gurune Pandhawa? Kiblat 4 5 pancer wis padha ngerti wis padha mudeng. Ya kuwi Pandhita Sukalima Kakang Resi Durna. Dadi wong sak ngestina niki mboten wonten sing saged ngerti pengapesane para Pandhawa. Mergi sing ngerti pengapesane para Pandhawa mboten wonten sanes inggih punika Pujangga Agung Kraton Ngastina Pandhita Sukalima nggih Pandhita Durna. Driya mangu mangungkung kanduhan rimang lur lena tanpa kanen yen tam tulusa nule sumolole sumorate emprit gantil buntute naga hawla Dek Patih Kakang Wakni Gondal dos pundi? Sampeyan ki nek matur mbok sing ati-ati, sampeyan ki nek omong mbok diatur. Kok ngati-ngati ki tegese piye? Aturipun Dipatih. Sing kaya mangkono mau ki padha karo makake Pandhita Durna ana ngarsane anak Anggir Jaka Pitana. Ana? Lah nyatane gurune para Pandhawa ki ya panjenenganmu. Murid kula niku dudu para Pandhawa tok, Kurawa niku nggih murid kula. Anen. Lah niki sing dirembak niku perkawis pengapesane para Pandhawa, Kedahe sampeyan menika ngertos pengapesane para Pandhawa. Kula niku jejere guru lho, Dik. Kula niku jejere Dwija. Nggih. Guru saka tembung digugu lan ditiru. Durna niku gurune para Pandhawa, nggih gurune para Kurawa. Mila ora bakal ana critane Pandhita Durna tegel, tega mateni salah sawijine. Becik mateni para Pandhawa, becik mateni para Kurawa. Niku mboten-mboten critane. Dijuni. Nggih, Bapak Durna nggih, leres menika. Kula sarujuk aja nganti ana cerita guru kok nyilakake marang murid. Yen nganti ana cerita guru nyilakake marang murite, doh nyono cerak ana tegese guru kala wau sampun lebya ing sesanggeman.
Mboten badhe nggih, mboten badhe. Menawi mekaten Kakang Durna menika mboten ngertos ing reh lelabuhan. Dipate. Nek amung diati-ati kok sampean matur kula ora ngerti lelabuhan iki nganggo dasar apa, nganggo wewaton apa? Hah? Nyuwun sewu. Kakang Durna niku gesang ngiyup dhateng bumi Ngastina. Dahar ngunjuk nggih dhateng bumi Ngastina, Menapa malih pertapan sampeyan padepokan Sukalima niku nggih dibangun saka dhuwit negara Ngastina. Ngono wae kok dikon menehi ngerti pengapesane Pandhawa kok dadak suwala. Jane sampeyan niku ngerti lelabuhan napa mboten? Kagiat risang kapirangu rirangkul ginempet gampit dosa ngertnaning bawana ya si tukang walang ati ya si tukang ngenesing kias ya si tukang kudu garing lagi cok wawan sabdo rekeng sumewo gegering pasewakan katungko paraptaning brahmono anyar katon gawe kagiat kang samya mulat leng-lenging griya mangku rimang jong jari balong randun ning kalapa kenes ya yang pangtulusa mengko saya pak netole sayang puspiturun kasiring samirana mrek sekar kadung
Maweh raras renaning driya Amit pasang kaliman tabik sinuwun pisawanan kula sinabeta ing ila duni dumawaing tawang tuwang kula ingkang sowan wonten Stinggil negari Ngastina sinuwun ora teges Duryudana angkuh nanging nembe wae weruh mula panjenenganing sun mitambuh sapa panemban kang lagi rawuh Sudi amastani sinuwun kula wingking saking pertapan Nawiyat dene peparap kula pun Begawan Dewa Kumara la banjur duwe sedya kang ngendi panembahan Praptamana Stinggil negara Ngastina sowan kula dhateng nagari Ngastina kula namung badhe pamer sinuwun pamer babagan apa Dewa Kumara adoh saking pertapan Nawiyat dumugi wonten ing Praja Ngastina sanes pamer babagan bondo donya ingkang kula pameraken nanging kula pamer kasekten lan kawaskintan ingkang kula regem sinuwun kula menika pandhita ingkang sekti mandraguna pilih tanding sajroning jurit bebasan tan tedas tapak baluning pandhe sisaning Gurindha tinatah mendat jinara menter pinaku bendal binedil jundil kula ugi pendhita ingkang waskita wis ngerti sadurunge winarah sinuwun ya jagat ya dewa ya Bathara apa bisa diugemi tembungmu panemban kula saged nggelar mestinipun kula nggih saged nggulung sinuwun Purwa dadi kutane sing dadi kula bukti lan kenyataane mangkono ya bagus yen pancen kesdik Kang Sarta Waskita batangen dina iki panjenenganing sun lagi menggalih apa nyuwun sewu sinuwun menawi mboten lepat sinuwun Prabu Duryudana palenggan sak mangke lagi kepengin ugi lagi menggalih gaduh wujudipun Wahyu Keprabon nggih napa mboten jagat Dewa Bathara jagat Pangestu Pandhita Kinarya wangsit pindha kumbang ajabing pawang susuh ngangin ngendi nggone jagat Dewa Bathara Pangestu Kara jagat ora luput kang dadi pamawasmu panemban Begawan Dewa Kumara wonten dawuh sinuwun babar pisan aku njaluk sanjata pitulungan kepiye supayane Wahyu Keprabon bisa cumandhak marang negara Ngastina iki punika gampil sinuwun gampil
wong urip dhateng Madyapada niku kedah ndamel ilmu titen. Kedah ndamel ilmu titen. Mang titeni sing kulina oleh wahyu niku sinten? Pendak-pendak biar sing entuk wahyu mesti para Pandhawa. Lah sing kulina nampa wahyu niku dipateni. Yen Pandhawa mati, wahyu kepraban mesti bakal itu murun wonten Praja Ngastina. Paneban. Bebasan kerot tanpa waja, aku ora duweni kekuatan apa-apa kanggo nandingi adi-adiku para Pandhawa. Paneban. Sinuwun. Sampun wasu melang ing penggalih. Kula aturi jenak pinarak pletek srengenge kula mangkat surup surya bali teng Ngastina pun nyangking dase Pandhawa 5 bangsat telek. Tabler kina tabduka yayasinipi Tujo bang mawingo-wingo wengis Bismalaning rap laketing jagat gelah gelaing bumi panuk semaring jajilanat sukertaning bawana drayoli dinantang Ngastina sing maune adem ayem lan tentrem kahanane bareng ketangan kowe bareng ketekan kowe pendhita sing akune saka Pertapan Awiyat ngaku peparape jenenge Begawan Dewa Kumara kahanan negara Ngastina dadi goreh ronge tarik-tarik tembungmu kang jare bakal mbiyantu Yayi Prabu Duryudana ya Yayi Prabu Jaka Pitana anggone bakal nggayuh wujuding Mahyu Kaprabon ning tinemune nganggo sarana nugel sirahe Pandhawa Dewa Kumara yen pancen kowe bakal nugel sirahe Pandhawa mara gage tugelen sirahku luwih dhisik. Sampeyan kuwi sapa? Petuk pisan kok wis bengok-bengok. Durung tau tebung karo aku. Yakin lagi pisan iki aku. Jerengen goblokmu lekno matamu nata Mendura Prabu Baladewa ya Kakrasana, Karsana ya Kusumawati kita. Cepeten. Alon to dhisik. Prabu sapa mau? Baladewa. Baladewa. Oh, tak kira nek Prabu Baladewa. Sampeyan semune kok ora trima yen para Pandhawa bakal tak pateni, jane kepernah apa? Kepernah apa karo Pandhawa? Sampeyan ki apane Pandhawa? Dudu sanak, dudu kadang yen mati melu kelangan. Kudune kowe iki ngilo karo gitokmu, kudune kowe ngilo karo kahananmu. Dewa Kumara. Kowe kuwi jejer pendhita, papane dipundi lan ditata, dipundi ing solah bawane, ditata ing reh pangandikane. Sandangane sarwa putih kok arep mateni wong ki jane kowe iki pendhita apa jagal menungso. Baladewa ora trima. Aku sing dadi pepalang. Karepmu, ayo metu njaba. Yen pancen kendel atos balungmu, ulet lulangmu. Arep mateni para Pandhawa nugel sirahe para Pandhawa adep para Prabu Baladewa. Ayo metu njaba. Napa ditokne njaba ora dadi no. Napa? Ndak teng cecer engko. Kurang ajar. Ayo ning alun-alun Ngastina dibuktekke Baladewa apa Dewa Kumara sing dadi pakan gagak batange bangsa telek.
sampun kuwatir sinuwun, sampun kuwatir. Lungane Prabu Baladewa mboten badhe dados sabab rontok siraping pendhapi agung nagari Ngastina mriki. Pate Senguni, apa sang panemban? Jane Prabu Baladewa ki apane para Pandhawa kok ketok leh nesu bareng aku muni syarate wahyu keprabon kudu sarana sirahe para Pandhawa. Prabu Baladewa iki isih waris karo si para Pandhawa. Oh. Lah panjenenganmu Pati Sengkuni ora menehi tandha-tandha kanggo Begawan Dewa Kumara. Ayo tak kedhepi panjenenganmu ya ora tanggap lho Panemban. Nek mu ngedhepi nggo kacamata ireng iso apa sing ero. Sinuwun pripun Begawan Dewa Kumara? Kepiye? Makaten. Baladewa niku wong getapan nggih. Wong getapan niku malah gampang lek golek pengapesan. Mila cekap donga pangestu sinuwun Prabu Duryudana ingkang kula suwun kagem sarana nyernakaken para Pandhawa. Kowe njaluk ganjaran apa? Kowe njaluk bebungah apa? Jabatan Brahmana utawi pujangga agung negari Ngastina badhe kula suwun sinuwun. Sate gule enak rasane, sinden ayu enak rasane. Dewa Kumara, lah kok enteng pangucapmu Lanyo tembungmu. Kepengin dadi Brahmana utawa pujangga agung ana negara Ngastina kene. Apa kowe ora tau maca Quran? Apa kowe ora tau maca Mbah Gogel? Ngastina ki duwe pendhita kang kondang kaunang-unang kajara saintening jagat raya. Pandhita sing monyor-monyor, pendhita sing kotos-kotos. Pendhita Durna ya aku iki. Ya, monggo. Yen kowe arep ngendih kelungguhan ana kene monggo. Ning tak santet rabosok wetengmu undang Durna. Kurang apik, kurang afdol. Berarti Pati tetep Sengkuni. Iya Sang Patih. Alhamdulillah, proyek isih lancar. Begawan Dewa Kumara, kula wonten dawuh sinuwun. Banjur kapan anggonmu budal bakal nyernake para Pandhawa nugel sirahe Puntadewa kang minangka Nalendrana negara Ngamarta kang bakal dadi pepalang anggone Duryudana ngantuke wujuding wahyu keprabon. Kula aturi lenggah ingkang prayogi kula badhe budidaya mrih sirnaning para Pandhawa. Wekasan wahyu keprabon saged tumurun wonten praja Ngastina sinuwun. Kandhanya Sekar Gadung. Nyuwun pamit ya pangestu brojok tanpa larapan. Muga-muga kasempatan kang sinebya.
Tuh. hawur-wurahan pengarane ngajurit gong maguru gongso tata kaya butula war panjriting turangga estim yang dwaja kang kekitir ora kata ingkang dwon
bojo bojo lelayu sepit punika Kanjeng Guru Begawan Dewa Kumara ingkang kepareng rawuh kados pundi kabar kawusananipun jengandika panemban rawuh wonten ing Praja Ngastina kula kang putra siswa saking negari Nusarukmi pun Prabu Sadat Tunggal cumadhong dawuh kang putra siswa saking negari Nusa Barong kula pun Naga Sasra cumadhong dawuh kula saking Nusa Kambana Prabu Sabuk Inten inggih nyadhong dawuh Kanjeng Guru Panemban muridku kabeh Sadat Tunggal Naga Sasra kang sarta Sabuk Inten dina iki aku wis kelakon marak ana setinggil negara Ngastina pamrihku sekuton utawa pidak jempol karo wong Ngastina supaya pertapanku pertapan awiyat bisa saya ngrembaka kawibawane nanging ana syarat sarana ya kuwi syarat saranane kudu budidaya tumuruning wahyu keprabon ana negara Ngastina supaya bisa digaduh lawan sinuwun Prabu Duryudana caranipun kados pundi Panemban Pandhawa kudu dipateni yen Pandhawa mati bakal luwih gampang panjangkane wahyu keprabon bisa tumurun ana negara Ngastina ngestoaken dawuh Panemban mara saiki kirapna wadyabala saka negaramu dhewe-dhewe dadekno manunggal siji kekuatan karben saya rusa saya bakoh kekuatane kowe bocah telu wis ndak wenehi saking ngaji jaya kawijayan tosing balung wuluting kulit mula dina iki ketokno kasektenmu kang sarta ketokno labuh labetmu marang pun bapa kang dadi guru utawa dadi diwijamu gawa saking gegamanmu lading pangirising daging bathok wadhahe getih lumarap ana negara Ngamarta yen ngetemu para Pandhawa rasah dadak ditakoni bacok gulune sendika ngestaken dawuh sendika ngestaken dawuh Rama Panemban budhal kanthi lumaris aja nganti ngucilani budhal dina iki
Bathara Kaptama Buddha Dinik. Yung pramuran
jane wis murah lho jane. Mandura